Jadi iku sunai melane wong alim iku nggo jimat. Nggih nggo jimat, nggo iling-ilingan nak syariat Islam iku gampang. Tapi ya kadang-kadang sholat qobliyah aja terus blas kula nggih bolak-balik qobliyah. Tapi sering sampean ngono tapi ya bolak-balik kula sholat qobliyah nggih bolak-balik. Nggo iling-ilingan. Faham iki disebut yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Jadi riyen ana sahabat ngimami kesuwen. Sing ape kesusu ngurusi untane patur ya Rasulullah kula niku makmum muat jenenge muat kesuwen. Kula mufaraka, diamuk be muat jare kula munafik. Muat kendenan sing diamuk ya Rasulullah. Kene nak salat yo kesuwen-suwen ngrusak Islam. Wong akhire ra seneng salat gara-gara kowe nak ngimami kesuwen. Baro kaya hadis iku domain kulhu kabeh nganti sakniki. Mergo jare nak ngimami kesuwen diamuk Kanjeng. Padahal Nabi pas ngamuk iku kaya aja maca surat Baqarah, maca Subbihisma. Tapi hadise karek aja Subbihisma karek maca kulhu. Padahal awal iku mergo muat iku maca surat Maidah. Rakaat ula Baqarah kedua Maidah meriang cah. Tapi walhasil iku rawine saiki pokoke walhasil kulhu. Napa? Kulhu ngarep gurine ina atau inakal kausar. Res. So tapi kalau cocok ya, ngotot niku cocok. Biye-biye Islam itu sampai jadi problem. Ya Islam itu sampai jadi nopo problem. Mulane wonten sahabat nopo sinten Abi Barzah nopo sinten tengene Bukhari ini hadis sahih. Imam makmum wis komat sapa muadzin wis komat Allahu Akbar Allahu Akbar sallallahu ontane iku mlayu. Ontane sahabat iku mlayu. Lha iku ape takbir iku gak sida jupuk ontane dibedak ora entuk-entuk. Iku era tabiin, tabiin itu pengikut sahabat, tapi ana sahabat sing urip. Bareng balikne wis masbuk cara sakniki wis masbuk cara fikih wis masbuk salat untane dicancang ning pinggir masjid dikomentari mbek tabiin ungzuru ila hadza sah niki hadis Bukhari delok le sah iku oleh kedonyan wong dekne sahabate Nabi menangi sahabat kok dhisikno golek unta tinimbang salat menangi takbir mbek imam nemuangis sahabat mau nemuangis aku zaman Nabi ngene kira apa-apa bareng kena tabiin niku kok popo. Karena zaman Nabi ku niku ora popo. Dekne nangis perkara ni zaman Nabi ku Islam gampang, ono sing bedak kontose, ono sing macam-macam sih. Kok iki dadi Islam kok dadi apa? Repot. Paham ya? Ya mergo jare Abarza tercita, aku iku wis tuwa, nak ontahku cul aku bar salat mulai ku piye. Lah saiki kita bedheki. Tibang sholat dianggap ngilang no unta terus sholat dianggap problem biye guys terus saat keluargane eling gara-gara sholat untane hilang akhirnya problemnya sholat terus sholat jadi tersangka lah aku siap ridho nak Islam mentersangkakan sholat sing bener ya orang ngono wis unta digoleki nggo sholat misalnya ra menangi imam ya munfarid sementing sholat ora jadi tersangka. Mari Nabi ngendikan kena ngimami sing cepet mergo ana ibu-ibu sing dinteni bayi nangis ana sing diurusan. Aja sampai sholat dianggap problem batalno. Batalno napa? Urusan. Repot. Ya tapi wong kuare to ora karep sholat ku fokus, aja eling liyane pangeran. Ya tapi dekne malah eling wong sing ora khusyuk. Jare ra eling liyane pangeran obar salat cerita. Mau sapa sing rame? Jare eling pangeran tok kok eling sing rame bareng. Le jare eling pangeran kok eling sing rame bareng. Sing eling pangeran yo eling wae. Dadi mlane agama iki wis ngoten niku. Dadi yasiru wala tu asiru wa basiru wala tunaf firu. Dadi aja sampe agama iki dadi ya kita tetap sholat qobliyah, sholat ba'diyah tapi aja dadi sunnah sing nganti mendekati napa wajib sekali mendekati wajib bahaya bagi agama ini.